sumelun ambeto merawat yomatane pagelaran kalangkung punika sarkula awawatak wicaksana singo kang dadi budi utama sigra para kegiatan patyane pagelaran lan samya uyang surak kang motorumbo dateng para pamirsa nata wira gelare cahaya putra manunggal tetap bersinar lalalala ayo ganting coba tepuk tangannya mana dikasih tepuk tangannya meriah cahaya putra manunggal ya yeay ayo ger hati-hati le awas dijogo si pecik ayo ya ais yeay ya ais ci ya ais ya ais ai kilir kumantos ing dalu menika wayahe tim ajojing tampil bola ayo belungan tuwek iki ger ais iya ai ya cahaya putra manunggal yo ais ayo kilir kumantos ger dan dia merupakan sang pembarong muda cahaya putra manunggal ayo Mas Dian dijajal gulune le ais ya hey ya ais je awas ayo le dijajal gulune le pendataran kau wiwitan dibantu le awas hati-hati ger iya jajalan dadake wong penting iki le iya ais ya ais ais je ya ya hoi ais je ayo le awas ayo dicanda ger os ya alon ayo ger lontongnya ajot ger ais ditatakno panggene ger ayo dikirano ditatakno panggene yeay ais Kang Sabel tutuno solak ridamu le ais iya hei ais ja
Ah. Lelelelelelelele. Hati-hati le. Ayo dicanda le. Anu sewu, tolong dikai jalan untuk penonton yang ada di pintu masuk. Ayo non sewu, bisa dikai jalan. Terima kasih. Hey, ice. Yeah, ice. Ya, ayo sesi pewangian. Langone ger. Hai, ya, aus. Ayo ger, oleh sari ger. Ya, as. Dibantu Mas Kentung nggih. Terima kasih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Jelalalalala. Ya. Oh, ya. Hoi, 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 hoi. Ais. Cahaya butuh manunggal tetap bersinar. Hei, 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 ais. Wes titi wancine. Sayuk, sayuk, sayuk makem paling sasono pak gelaran aku. Ayo siap nih banyu sak kembange le. Ayo digeser yo kele. Awas digolong manggen nih. Hey, oh hey hey, ya, Castro, hey, ya, ice.
Out, ya, ho, ya, disiapkan oleh ayo tuh bersama sang pawang ayo le sendu sapi gile ya ketelondongi Cahaya Putra Manunggal di tahun 2025 Cahaya Putra Manunggal tetap bersinar dan semakin bersinar. Hei, ya, hei, ais, iya, awas, la, ayo le. Ana kidung rumeksa mring wengi. Taguh ayu luputa mring lara. Luputa milai kabeh. Jin setan datan kurun panluhan tan ana wani. Miwah panggawe olong gunane wong aluput geni natemahan tirta meling atukang wani marah arah primami ujung guna pansirna Cahaya Putra Manunggal Cahaya Putra Manunggal Cahaya Putra Manunggal hei ha ya ha awas dijogo le iya ya bisa iya ya ayo cakiran dihormati sintenan cakiran kembangnya le kembangnya le bisa ayo le disiap le
Os E O E Z O E S Cia ya ya ayo ger Raja ger ayo mangsane golek ana bola aus ye ais je ya ya as ayo telondongmu golek ana ger ayo dadi sini betan mudun sing ngendikan lah ketemu wong e wis mulai areke wis lah lek nak gelem ora getne bisa ya sing wong gerang ae kenes ya sik bene golek dalan sik aduh sapi ini kena sapi ini ger ayo lah sedih sapi gile ais ayo pasukanmu galon oleh lah iku bocah ger iya os ais kena wis lah kok cek ayo buberan kabeh ae golek orang ger iya Mas aduh kelas berat iki ger berat-berat iki kancane kurang situ ger kurang siji ger
Las. Ya. Dedeting. Pas wote le. Ai. Iya. Os. Ya. Ayo diraupi gantenan le. Lah, aduh, bentuk dase le. Ya aja kalah karo bake wong samono. Giliran berikutnya. Ayo adik sing arepe gamelan mudhun sik sing dipentas. Ayo mudhun sik nak mudhun. Ayo adik sing dipentas ngarep mudhun. Ayo. Turun sik. Mane Kang? Lah, ayo. Aduh. Cek. Aduh. Ya. Lah iki ger. Ais. Iya, lho endase kan. Malah sing ngile. Dirau pilih. Aduh, delesep le. Gak krese Kak? Ya rata rasa Dedek. Ayo le. Le mari rau kabeh gendang gantengan wedaan. Lah, iki ger. Gede dhewe ger. Iya. Yo ratakno ger. Lha kok wis sakmono. Ayo. Ais.
Kadang ngono tuh temen. Season berikutnya. Untungnya gancrek. Ya bener-bener. Ya bener gendut. Di mana cangkemnya kebo boy. Rock it, jump like that. Irungnya mampu terasi le. Irungnya mampu terasi. Paling hari ini mangan wak klotok paling hari ini.
Ambung opo? Aku trasi dore iki. Ndak percaya jajalan ambung. Mangan trasi arek iki. Hah? Iya ndak apa-apa nang kene. Syukur rada ngidilan titik ngono. Mosok tepan nang dundutan ngene le. Wis. Merering surong kilo wis. Itulah. Rinian lho. Itulah lho. Nek jojo ngalon-alon. Wedi sampe tahu iki meledos. Alon-alon jojo. Iki nyelebet nang kene. Tahu brontale. Sumpah bilahi, aku asing betah-betahan oleh. Gurem-gurem tok kotak ini paling. Mulai nemu ning kandang. Rong garong, nanti garong. Met lamet. Kotangi sopo iki rong. Sumpah, betah-betahan orang jam ndak kagak asine. Tampet. Anggite kan ndak kesri opo gurem-gurem tok ngawur ae. Tri opo? Ngene ya. Sumpah rek gurem-gurem tok iki. Kon gelem gawe ya? Nyo, kawin. Asih nyokot. Sopo? Sing main buru-burutan ngene gua. Main buru-burutan ini. Kok asih ndak betul rek. Res. Turise tidur ah. Karo wong Jawa-Jawa tok. Turise dono. Pokoknya tepung iki, ndak samangan aku wis warep arep tepung. Dah yo. Ndak enak iki. Wong iku dilonake wong iku. Ndak pepesan apa ndak wong iku? Karung ringis to ah. Coplok endra. Cene katok sing ijo-ijo iku. Ngawur. Lah katene. Ndak sampe ndak gawe jeruan dono le. Etek-etek main le. Ngawur ngono. Apa nek?
Iya syarat di situ. Syarat di modernnya. Apa? Siap. Gerak. Sirek ngombe aku sirek. Udah kakak rek. Yo, yo. Ayo tuh, reoke tuh, reoke. Cahaya Putra Manunggal. Oh ya, hei, hei, ya. Oke, saya rasa cukup sampai sini jumpa kita di pagelaran Reog Cahaya Putra Manunggal pada malam hari ini. Alhamdulillah acara dari awal sampai akhir berjalan lancar. Terima kasih kocok-kocok YouTuber yang sudah setia untuk mendokumentasikan Reog Cahaya Putra Manunggal. Juga terima kasih bro dari Kangen Audio. Matur thank you matur nuwun. Mungkin bila ada kekurangan maupun kesalahan, saya selaku pembawa acara dari Cahaya Putra Manunggal mewakili rekan-rekan menghaturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lalu kami sampaikan selamat malam, selamat berpisah sampai jumpa di lain kesempatan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.